Buonanotte! What? Mangar-mangar masuryane kaya kembang warawari. Nalindra saka pusar bumi Prabu Barat Kumara, Ratu Kang Sekti Mandraguna. Punjuli ngapa patur pilih tanding, pilih bobot jalaran. Duweni pusaka pepetingan jenengane Limpung Pedhut Nyawa ya Limpung Pedhut Wisa. Nalika semono kebabar pangandika Prabu Barat Kumara, walah. Jenengane kami wanen. Loh, teki Ronto Sena mati lho kok duweni sirep nyawa. Lho kok malah dadi saiki ana Ronto Sena lara. Genah nggih, mesti ana sing nulungi. Sing ati-ati, anak Prabu Barat Kumara rampungi lawan pusakamu. Limpung Pedhut Nyawa. Ya Limpung Pedhut Wisa kajenge. Tingali kemawon niki pusaka ampuh niki. Ronto Sena ketibane ora mati ra sembah dari derang contone niki. Bani kulo tiba kemarang bumi bel metu genini
contone. Buah. Ora bain-bain. Ketiwasan. Kados pun dibo pun Hanyang Purna. Nah, Kurawa bubar mawut. Nah, Kurawa maning. Anak kedadan sing ayake malah pada mlayu anggerana panganan kebat. Anak anggerana pegawean api-api ngantuk. Wong Kurawa. Ake cacahe tok. Nyambut gawe njrimpungi tok nang. Wutsuk. Niki kena Honda Sino kekanten kalian Jiwo Baruno bakal ngeremuk kahanan ngasino. Saini pun gadus pundi mundur kemawon. Penjelingan kulaturi kondur bontening Manduroko nyuwun pitulungan kalian bapak moro sepuh penjelingan Prabu Salyo. Lajeng bubun Hanyang Purna. Kulo bakal jujuk montening negoro turi royo. Kulo bakal nyuwun tulung kalian anak Prabu Bugadento. Badyo kados pundi Bugadento menika ora kelebet golongan ing Kurawa. Niki menawi dipun bacetaken luput katurenggane kula kali panjenengan dadi bayangan mundur kemawon. Mundur kemawon. Kula ajeng nyuwun tulung ngelan anak Prabu Bugadento.
wangi. Ono diwolang lawang ajaga. Seno Yuyang ngastina wis kelakon remuk Kurawa bubar mawutur mungsuh bebuyutanmu Prabu Barat Kumara temekaning Lena wis mati kepaksa tak pateni jalan iki kami wanen ngrusak ragamu Duryudana pendeta duno kabeh iki bubar mawut negara ngastina suwung mulane saiki tutukno angen-angenmu. Ayo kekanden kelawan pun Eyang kondurnya ngastino. Jari ini gue kepingin dadi ratu. Saiki gue bakal dadi ratunya ngastino. Ando seno, iyo yang aku manut dia.